A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kaunu utawi perkara kang maujud. Al-kaunu utawi kahanan, ai al-mukawwanatu tegese perkara-perkara kang maujud, ai al-maujudatu tegese perkara-perkara kang maujud, bi asriha kelawan sekabehane. Kulluhu ya sekabane kaun iku zulmatun peteng, ai adamun mahdun tegese ora ono kang murni, la wujuda lahu kang ora ono wujud iku maujud, lahu kedue kaun fi nazari arbabis syuhud ing dalem peningali wong-wong kang anduweni peningal hati. Kahanan-kahanan perkara-perkara sing maujud, baik langit bumi sak isine, wis kabeh kuwi iku peteng. Peteng iki bener-bener ndak ono. Mula aja gumun, aja mbok anggap aneh lek enek wong jawab pitakon, eneng apa? Gelap. Maksudnya ra ono apa-apa. Gelap kuwi ra iso ndeleng apa-apa, berarti yo ra ro apa-apa. Lek ra ro apa-apa, jawaban liyane yo ora ono apa-apa. Dadi peteng, gelap, gak ro apa-apa. Jawaban lain mergo ra ro yo ra ono apa-apa. Nah, dengan bahasa ini bisa disimpulkan, lek salah ya diluruske, lek kahanan-kahanan kabeh kuwi ora ono, murni ora ono. Lah perkara ora ono iku peteng. Lek ngono peteng kuwi perkara ora ono. Kesimpulane peteng kuwi duduk makhluk. Wong ora ono. Peteng itu ndak ada. Ndak ada itu peteng. Jadi kahanan-kahanan semuanya ini gelap. Artinya bener-bener ndak ono. Lek ora ono kuwi berarti peteng. Lek peteng kuwi berarti ora ono. Lek ora ono berarti duduk ciptaan. Jadi lek enek wong pendapat apakah gelap itu termasuk ciptaan Allah, sehingga lek dijawab duduk. Ojo buru-buru disalahke. Dingen-ngen. Kenapa kok bisa dikatakan bukan ciptaan? Ya cobalah dipikir-pikir yang lembut. Lek upamane kamarmu kuwi lagi terang, mergo lampune mekan utawa mergo enek ublik, lek kowe diperintah, tolong Kang, terangnya kamar itu dihilangkan. Tentu kamu berangkat ngambil ublik. Ublike nang jero kamar mbok jupuk supaya terangnya hilang. Sing perintah takon, sudah kamu hilangkan terangnya? Sudah Pak. Sekarang yang terjadi di dalam kamar apa? Gelap Pak. Kalau begitu tolong gelapnya hilangkan. Baik Pak.
lampune dibalekne. Tentu ditegur kalau orang yang perintah. Saya nyuruh gelape ilangono. Tidak nyuruh kamu datangkan terang. Iso apa ora lek ndak iso ya ngomongnya ndak iso. Dadi perintah kon ngilangi gelape lah kok malah nekake terang. Beda karo terang kon ngilangi, terange ilang ono. Apa kowe nekane gelap? Ndak toh. Tapi terang itu sendiri yang kamu hilangkan. Giliran diperintah, hilangkan gelapnya. Ngapain tidak gelapnya itu sendiri yang kamu buang? Kok malah terang kamu datangkan? Itu bukti bahwa gelap itu ora ono. Yo bodoh banget lek wong ngilangi perkara ora ono. Wong ora usah diilangi wis ra ono. Jenenge tahsilul hasil. Jadi lene wong berpendapat bahwa gelap itu bukan ciptaan, jangan buru-buru disalahkan, dingengen. Al-kaunu kulluhu zulmatun. Kahanan iku sakabehane peteng. Al-kaunu kulluhu zulmatun. Ai adamun mahdun la wujuda lahu fi nazari arbabis suhud. Menurut pandangan-pandangan orang-orang yang muta, yang punya mata hati, semua kahanan itu ndak wujud, bener-bener ndak ono, bener-bener ndak ono. Sing ono mung Allah, langit bumi termasuk aku ndak ono. Sing ono mung Allah. Wa innama ana rohu. Lan angin pestine maujudke utawa nerangke ing kaun apa zuhurul haqqi pertelane Allah kang hak fihi ing dalam kaun. Jadi kahanan itu bener-bener ndak ono. Yang mewujudkan kahanan itu mergo perteloning Allah. Jadi bener-bener Allah pertelo. Di dalam kahanan itu, maka membuat kahanan itu jadi wujud. Ai aujadahu tegese mujudke ing kaun apa zuhurul haqqi pertelane Allah kang hak fihi ing dalam kaun. Faman ro'a al-kauna kazuhuri samsi kaya perteloning srengenge fil kuwati ing dalam cendelo zati zujaji kang anduweni kaca falaisa moko ora ono iku hunaka ing dalam kono-kono panggonan apa illa wujudun wahidun kejaba wujud siji ora kok srengenge ne loro ya siji. Nah sebab srengenge jadi nampak srengenge ini. Jadi mergo pertelone srengenge menjadi nampak srengenge. Bukan berarti srengenge ini luru. Jadi menunjukkan ada srengenge ini, ada matahari terlihat dari kaca jendela. Itu bukan berarti srengenge ini luru. Wa huwa utawi wujudun wahidun iku wujudul haqqi wujude zat kang hak. Iku wujudul haqqi wujude zat kang hak. Ada pohon. Ini menunjukkan Allah wujud. Ora kok berarti Allah jadi loro. Sitoke gak nek pohon, sitoke nek pohon kuwi, ndak begitu. Jadi wujude pohon inilah menunjukkan wujudnya Allah. Wa bizuhuri lan sebab pertelone kaun, wa bizuhuri lan sebab pertelone Allah fil asyai ing dalam suci-wici wujidat den temu opo asya ala khasabi ma ing atase milang-milang perkara tak tadihi kang natrabi ing ma opo toba ing uha kewatekan-kewatekane asya.
Jadi sebab perteloning Allah dalam perkara-perkara, maka wujudlah perkara itu sesuai dengan watek-wateknya perkara, sesuai dengan barang yang natrapi watek-wateknya perkara. Walaysa laha wujudun fi dzatiha, lan ora ono fi dzatiha, walaysa lan ora ono iku laha kedue asya apa wujudun wujud fi dzatiha ing dalem zati asya. Walaysa lan ora ono iku laha kedue asya apa wujudun wujud fi dzatiha ing dalem zati asya. Jadi zati asya itu ndak wujud, ndak mempunyai kewujudan. Zati asya tidak mempunyai kewujudan. Jadi sekali-kali saya contohkan, Kaji Umar meninggal. Lah terus yang di masjid dirubung wong padha salat kuwi sapa? Iku jasate. Lanjut rohnya kemana? Diambil Allah. Kalau begitu rohnya diambil Allah, jasadnya disolatin, Kaji Umar sendiri kemana? Iya ya. Kalau begitu yang namanya Kaji Umar yang mana? Di masjid itu jasadnya. Sedangkan yang diambil Allah rohnya. Juru Kaji Umarnya yang mana? Ini membuktikan bahwa zat tidak ada. Kaos putih, sifatnya putih. Kalau sifatnya itu dihilangkan, warnanya kaos dihilangkan, tentu tinggal zatnya. Zate kaos kaya opo. Rupa yang bisa dilihat diambil, tentu tidak bisa dilihat. Dengan tidak bisa dilihatnya, berarti hilanglah kaos itu. Kalau begitu, zatnya kaos tidak ada. Kaos bisa dilihat, dianggap wujud, mergo rupa yang membuat dia kelihatan masih nemplek. Kalau rupa yang membuat bisa dilihat itu dicabut oleh Allah, maka kaos itu tidak ada. Karena memang tidak punya zat. Yang punya zat hanya Allah. Berarti zat yang wajib wujud hanya Allah. Dan dia wajib bersifat yang wajib diketahui oleh kita 20, 41, 20 wajib, 20 muhal, 1 jaiz, itu kan? Itu yang wajib. Lah yang tidak wajib diketahui, tapi Allah wajib bersifatan banyak. Wa idza kana lan tatkalane ono, wa idza kana lan tatkalane ono, wa idza kana lan tatkalane ono apa kaun iku kadzalika kaya mengkono-mengkono mazkur, faman ra'al kauna mongko utawi sapa wonge iku ra'ala meningali sapa man al kauna ing kahanan ai sayan tegese ing suwi-wiji minhu saking kaun, walam yashhad ulan ora bisa nyekseni sapa man ing Allah fihi ing dalam kaun, au indahu utawa ing dalam sandinge kaun, au qablahu utawa ing dalam sadurunge kaun, au ba'dahu utawa ing dalam sause kaun, faqat awazahu mongko temen-temen ngepotake ing wong, ai fatahu tegese ngepotke ing wong apa wujudul anwar, wujuding piro-piro nur. Barang siapa yang melihat pohon tapi tidak bersaksi bahwa Allah di situ atau di dekatnya atau sebelumnya atau setelahnya, maka ia benar-benar telah dibutakan oleh wujudnya nur-nur Allah.
Nur-nur Allah lah membuat dia itu buta sehingga tidak bisa melihat bahwa itu Allah. Pohon Allah, bukan pohonnya yang Allah, tapi Allah wujud. Ngerti nih, mergo eneng wujuding pohon. Jadi bukan Allah itu pohon itu bukan, tetapi dengan pohon wujud inilah yang terlihat Allah. Jadi ibaratnya neng kulon omah ketebuk langsung tole kae. Artinya gedebuk lari itu larinya tole, walaupun tidak bisa melihat tapi tahu itu tole. Bukan tole itu yang gedebuk itu suara yang menunjukkan bahwa suara gedebuk tole. Begitu pula bukan pohon itu Allah, karena Allah itu laisa kamitslihi syai'un. Tapi membuat hati ini langsung paham Allah. Jadi ini Allah, artinya ini membuktikan bahwa Allah al-ilahiyati kang bangsa ilahi. Kenapa tidak bisa melihat Allah di situ? Artinya hati ini loh kok tidak nyambung terhadap Allah. Seharusnya setiap melihat apapun hati ini nyambung pada Allah. Jadi Allah melihat apa-apa ya Allah, nyambung Allah. Kalau itu sekiranya pandangan-pandangan yang terkesan mengingatkan diri ini, maka ya ucapan yang keluar dari Allah ya Allah ighfirli, ya Allah ampuni aku Gusti, ampuni, karena melihat sesuatu yang terkesan mengingatkan diri ini penuh salah. Kenapa mengucapkan seperti itu? Karena melihat sesuatu. Ada apa dengan sesuatu? Sesuatu itu Allah. Artinya mengingatkan hati ini kepada Allah, bukan sesuatu itu Allah. Setiap melihat apa-apa yang terlihat Allah. Barang siapa yang tidak bisa seperti itu, karena mata hatinya telah ditutup oleh nur-nur ilahi, atau nur-nur ilahi membuat dia tidak bisa melihat. Al-ilahiyah kang bangsa ilahi allati kang yudriku biha, yudriku kang bisa nemu sapa wong biha sebab nur ilahi, nemu musyahadat Allah, ing bisa nyaksani Allah. Dia telah kehilangan nur ilahi, atau nur ilahinya membuat dia buta. Faqad a'wazahu wujudul anwar. Jadi wujuding nur-nuri Allah membuat dia buta. Yang terlihat bukan Allahnya, tapi asar-asarnya Allah. Ala ayyi wajhin ing atase endi-endining dalan minal wujuh al-mazkuruh, saking dalan-dalan kang den tutur. Wa hujibat lan den aling-alingi anu saking wong apa sumusul ma'arif, srengenge ning pira-pira makrifat, utawa srengenge kang utawa makrifat kang kaya srengenge. Harusnya begitu melihat apapun itu membuat hati ini ingat Allah. Harusnya begitu. Kenapa kok hati ini tidak bisa melihat Allah? Karena makrifat-makrifat yang bagaikan matahari itu telah menghijabi, menyatiri, menghalang-halangi dia. Atau makrifat-makrifat terhalang dari dia sehingga dia tidak bisa makrifat. Ayil ma'arifi tegese pira-pira marifat allati kang kasumusi kang kaya srengenge-srengenge,
Ma'rifat bagaikan matahari, tapi sejauh itu kok dia tidak bisa ma'rifat, tidak bisa tahu kalau itulah Allah. Kenapa? Karena ma'rifatnya terhalang dari dirinya. Terhalangnya bisa habil asar, sebab asar-asare Allah kang kaya mega. Jadi asar-asarnya Allah bagaikan mega itu menghalang-halangi matahari makrifat dari hatinya dia, sehingga hatinya dia tidak mempunyai matahari makrifat mergo terhalang oleh mega-megane asar. Asare rupane pohon. Pohon itulah asarnya Allah, sehingga menghalang-halangi hatinya untuk melihat siapa yang mempunyai asar itu. Ada pohon, pohon itu asar, bekas. Siapa yang membuat bekas itu? Atau bekasnya sopo iki? Tidak bisa melihat itu karena hatinya telah ditutup oleh bekas. Yang terlihat ya bekas saja. Aibil asari tegese sebab asar, wahya utawi asar iku al akwan, kahanan-kahanan. Jadi langit bumi, alam semesta dan isi-isinya semuanya ini asar-asarnya Allah atau tanda-tandanya Allah. Hati ini tidak bisa nyambung kepada Allah karena tertutup oleh tanda-tanda. Tanda-tandanya ini yang terlihat, sehingga tidak bisa nyambung kepada Allah. Kalau nyambung tentu melihat padinya bagus, yang terlihat Allah. Sehingga lakal hamdu wa lakal syukru. Terima kasih ya Allah, padiku kau buat baik. Kalau umpamanya padinya jelek, yang terlihat Allah juga. Terima kasih ya Allah, Engkau telah memberikan cobaan kepada aku, dan menurut aku cobaan itu pun nikmat yang Engkau berikan. Kenapa kok musibah dikatakan nikmat? Karena Allah tentu punya tujuan-tujuan baik. Nah, tujuan baik ini tidak lain adalah anugerah, sebuah nikmat yang harus disyukuri pula. Lek api terus bisa-bisa aku makin jauh dari Allah, mula digawe elek barang ben ndak lali karo Allah. Nah, sehingga diucapke lakal hamdu wa lakal syukru. Terima kasih ya Allah, terima kasih ya Allah. Wayal akwan tajalla pertelo apa nurul haqi nur haq alai ing atase akwan, alai ing atase kaun. Wa dhuhurihi lan pertelone Allah fi ing dalem kaun. Iku wujudun mustadarun, wujud kang ketutupan. Waya utawi asar iku al akwanu piro-piro kahanan. Allati kang kasahabi kang kaya mendung. Jadi kahanan-kahanan itu adalah asar-asarnya Allah. Asar-asarnya Allah itu adalah kahanan yang bagaikan mendung. Jam'u sahabin iku jama'i lafadz sahab. Bijami'i anna kullan, kelawan podo-podo temen setune saben-saben masing-masing. Iku yahjubu ngaling-alingi apa kullan ma ing barang wara'au kang ono mburine ma. Mendung bisa menghalang-halangi apa yang ada di balik mendung. Begitu pula makhluk-makhluk ciptaan Allah inilah menghalang-halangi Allah sehingga kita tidak mampu melihat Allah. Wa asara lan isaro sapa al-musannifu rahimahullah bidzalika kelawan mengkono-mengkono mazkur
ila ikhtilafi ahwali arbabil musyahadah, maring beda-bedane tingkah-tingkahe wong kang duweni peninggal ati fi suhudim ing dalam oleh ningali ning mereka. Orang-orang yang punya mata hati beda-beda cara memandangnya kepada Allah. Faminhum mongko iku setengah saking arbabul musyahadah man utai wong yusahidu kang nyekseni sapa man al mukawwina ing Allah zat kang maujudke qoblal akwan ing dalem sadurunge wujuding perkara kang den wujudke. Dadi ngakoni lek Allah kuwi wujud sebelum ini diwujudke. Bisa memandang seperti itu. Qoblal akwan. Fa idza waqa'a mongko tetkalan itu mibo apa basaruhu peningaliman ala sayin ing atase suwi-wiji kahayawanin kaya kewan. Sahada mongko nyekseni sapa man kiamal haqi ing jumenenge hak bihi kelawan sayan wadhuhu rohu lan pertilone Allah wihi ing dalem sayan wa annahu lan satune Allah iku al muharriku zat kang ngobahke wal musakkinu lan zat kang ngenengke lahu maring sayan qabla ayahturo ing dalem sadurunge yen to kumrentek lahu kedhe wong apa kaunu anane sayan iku adamian menungso ausatan utawa hewan tawilan iku dawa au qasiron utawa cendhek ila ghairi zalik tumeka liyane mengkono-mengkono kabeh. Jadi sebelum melihat hewan itu sudah ngakui kalau Allah itu yang menggerakkan dan yang mendiamkan. Jadi sebelum menungso wujud, setan wujud, apa kuwi hewan wujud, dawa apa cendhek lan sak teruse sudah ngakui kalau Allah itulah yang mewujudkan. Wa minhum lan iku setengah saking wong, wa minhum lan iku setengah saking arbabul musyahadah. Man utai wong yusahidu kang nyekseni sapa man ing Allah fihi ing dalem sayan wa huwa utawi fihi iku dzarfun dzaraf muttasaun kang den jembarke wa hadza utawi lafat fihi iku takribun marke lil ibhami maring awe paham wa illa lamun ora fa hadza mengko utawi iki kilawat fihi iku amrun perkara la yudraku kang ora den temu apa amrun illa bizauqi kejaba kelawan ngicipi wama utai barang kana kang ana apa ma iku kadzalik kaya mungkon-mungkon la yudraku iku taksuru cendhek anu saking ma apa al ibaratu ibarah apa al ibaratu ibarah mimma yadulluka ala wujudi qahrihi subhanahu an hajabaka anhu mimma iku setengah saking perkara yadulluka kang nuduhke apa mak ing sira nuduhke ala wujudi qahri ing atase wujude nyerenge Allah subhanahu wa ta'ala an hajabaka utawi oleh ngaling-alingi sapa Allah ing sira anhu saking Allah khitabun li amatin nas iku ngitopi maring umum menungso setengah dari sifat-sifat nyerenge Allah kuwi duweni sifat meksa setengah saking nyerenge Allah ialah Allah menghijabi kamu dari Allah. Jadi kamu dibuat tidak bisa melihat Allah, itu termasuk sifat nyerengi Allah. Jadi setengah dari
tanda-tanda bahwa Allah mempunyai sifat qahrun, sifat nyereng, ialah kamu dibikin tidak bisa melihat Allah. Tidak bisanya melihat bima kelawan barang laisa kang ora ana apa ma iku bima wujudin kelawan wujud ma'ahu sertane Allah. Ittafaqat maqalatul arifin sepakat apa maqalatul arifin makalah ulama arifin wa isyaratuhum lan isaroe wa mawajituhum lan penemu-penemune alama sepakat ing atase barang zukira kang den tutur apa ma min annama saking temen setune barang siwallah kang sakliyane Allah iku adamun mahdun ndak ono min haitsu dzatu dari arah zate. Para ulama-ulama makrifat isaroe makolai penemune sepakat bahwa selain Allah itu ndak ono. Lah berhubung ndak ono, kok kita tidak bisa melihat? Inilah setengah dari sifat-sifat nyerengnya Allah. Kita dibuat tidak bisa melihat Allah dengan perkara yang tidak ada. Perkara yang tidak ada membuat kita tidak bisa melihat Allah. Aneh toh? Perkara yang tidak ada membuat kita tidak bisa melihat Allah. Annama siwallah adamun mahdun min haitsu dzatuh la bi wasfin biwujudin ora la biwasfin ora den sifati la yusofu ora den sifati apa ma biwujudin kelawan wujud ma Allah taala satane Allah taala. Qala ba'dul arifin aba al muhaqqiqun bangkang sapa ulama-ulama tahqiq ayas adu ing yen to padha nyekseni kabeh ghairallahi ing liyane Allah lima krono barang haqqaqahum kang padha nyatakake sapa Allah ing muhaqqiqun bi kelawan ma min suhudil qayyumiyah nyatane oleh nyekseni ning sifat-sifat qayyume Allah wa ikhatati daimumiyah lan oleh ngliputine sifat-sifat daimumiyah dawame Allah. Jadi mereka sudah mengakui bahwa Allah lah zat hayyul qayyum. Mung Allah tok sing qayyum, mung Allah tok sing selalu ngriputi, sehingga selain Allah itu ndak wujud. Kalau ndak wujud ya tidak terlihat oleh mereka. Yang terlihat Allah ae. Gedebuk-gedebuk toleku. Padahal apa tolimu gedebuk-gedebuk. Duduk toleku menungso lah. Nah, begitulah. Ada pohon Allah. Apa Allah ki pohon? Duduk. Wallahu a'lam bishawab.